pagi Mbah Jiman berada di Karangboyo di Pasar Sapi Bono. Iki Pasar Sapi Karangboyo bar dibangun kok sikote kok dadi rono telah-telah iki ndak penasaran. Tapi Mbah Jiman masih menyapa ini sebelah ini Pasar Wedhus Bolo. Wah, masyaallah. Assalamualaikum Mbah. Bersama Bang Sawa ya? Bersama Mbah Sarigun. Kok iku ana pasar sapi nggon sapi kok ana sapine piye ceritane, Pak? Mboten anu mboten. Mboten aku nggih. Alasane? Alasane, Mbah? Oh, pembeli kok ana ngoten. Oh, nggih. Napa sing pundi nggih? Napa sing pundi? Saking Karangboyo ngati. Karangboyo ngati iki Pasar Wedhus Bolo iki anane iki mau rombongan iki nak badhe menit wedhus langsung tiket nanggone Pasar Hewan Karangboyo Bolo. Masalah wedhus lanang-lanang wah mbarek-mbarek banget iki. Bapake lagi nunggone iki. Ning kok tak gumun apa? Pasare sapi lho Bolo kok wis dipasang kok ora teko. Kuwi alasane bapak mriki regane larang pembelinya tidak ada ngono. Wis matur Bro sementara dari Pasar Hewan Karangboyo Juwana. Karangboyo ngaglik Mbah ya. Wah, nggone rame blok iki nganggur cara Bolo nganggur. Ora ana barange nganggur ketekur. Bar dibangun gak ana hewane. Bodho monggo nek badhe adol sapi mriki adol wedhus ajeng golek barang nggih. Mbok menawi jodoh tetep enten sebagian tesih aktif jualan wedhus teng mriki. Matur nuwun.